bertamulan jiwa sang lumangsa mengsa pecah asuhan. Sekarang turun biasa. Sodron, ayo.
gentenan. Wih, ojo gerungguh kowe ya joget. Oh, iki lho kakakku wis ngene kok pesan. Oh, iki lho piye delok kakakku lho. Iki gentenan kowe nyambut gawe. Heeh, ayo. Wis melotrok-melotrok. Kose kayak ada kusuk gitu. Opse, apa. Nah, tutup ono, kena kruyuk lalur. Nah, iya. Nah, tutupi. Aja ndelok pengen ya duwe. Padha, wis padha. Oh, Bos, tenang dulu. Bo. Kepiye. Apa? Ini apa ya? Hop. Nah, ini ganong tukang parkir kok iso iki. Hop. Sik. Oh iya, apaan? Apa kan sih? Bola paket mau orang pekan. Oh iya. Orang mayat. Oh. Main ngopo? Dan saya, duh, iya tuh. Ora wis beda padu cah loro. Ya padu cah loro. Ojo guyu. Ora oleh kok. Ora. Apa? Lepe. Kowe gak ngerti kok kowe. Mudun. Lepe. Sarine iki. Iya. Nah, ini tukang kendangku ya, tak joget sih, Pak. Ora kudu ngendang terus. Kalau joget, ala kadir. Oh, lah yo. Tasaga. Ayo bu. Oh ya sih. Ayo gentenan. Apa tak kendangi? Apa aku sing joget? Oh nggih. Ada lagi rasa ngendang rasa joget. Ya, wes, topengnya wis digo. Wes pas urung. Urung. Pas kese. Nah, wes. Doyong. Yes. Ambekan oleh. Ayas. Iya. Os. Oh iya. Benake sing katoke motor lho, katoke motor benake. Katoke benake sing. Ditali sik.
butuh lagi tak? Iya. Yo. Iya. Ini kan sama sing jimo ilang ndi? Nyambut gawe sik malah jajan kamu. Mas Bupati. Ayo Lipi. Ki lanang lho jenenge Lipi. Ini Bupati. Sing nali kowe dhewe lho. Sing nali kowe dhewe lho. Mas ngomong tali pati ngono kanggo gulu. Halo, alang-alang malu. Diketokke ya gulune eno apa taline. Ayo Lipi tadi lho, Lipi. Wong lanang lho, Dek Lipi to. Alpi. Kalpi. Kok aku rada sedurungan tadi ini? Aku iya Pak Mas. Heeh. Soalnya krungu kon buripi. Krungu buripi. Ya. Oke. Nyanyi sik, syaratmu nyanyi, syaratmu nyanyi. Ayo. Assalamualaikum. Aku bingung nang ngene iki, Pak. Lah ning kene jadilan kan dangdutan. Pin karo ini karo yo karo nyawer. Kira iso. Ngomong apa iki? Sik. Weh, gane Bi. Sik. Kan gane. Wes. Tos iki kepiye to, Gus? Iki aja ngono. Alah yo. Do duwe mik dhewe-dhewe ra rebutan. Nggih, Pak. Anu, Pak. Kula tak lenggaten mriki to. Yang joget dikendangi Yusuf. Nah, nggih. Kula nyenggaki kali Mbak niki. Gantian. Oke. Pak. Yo, nah, sip. Tak potong 50 yo namung lho. Tak potong 50 yo tamu. Ora apa-apa, ora apa-apa, ora apa-apa. Yo. Penting joget. Yo, nyau. Sok. Nesok. Adek ben joget sok. Inilah dia. Weh. Sik, Yo. sik. Carane ngemakene piye iki? Mriki enten balangane, Pak. Oh, Nah, niki balangan niki lho sing nggih mati. oh kuwi sing nggo ngemake kuwi, sing nggo ampekan. Sing gampekan iki. Iki sing nggo ampekan iki, kleru ayo. Ya. Yo. Ayo kene ayo. Sing nyatet ngendi sing nggih? Iya. Nyajak yang mriku to, Pak? Sono. Nyajak yang mriku. Saka parkiran. Disaweran ngendi? Ganok sepatone. Ayo. Sik. Wih. Ya. Patut, patut, patut. Yo. Hey. Yo. Hey.
mawon, Pak. Nek ajeng ngibeng ten mriko mawon. Kowe iki kan jadil, Glenn. Aku tak ada krungu musik ae. Kowe iki kan jadil, Glenn, ora kan ngibeng. Saltunan 50.000 ya. Ya. Dite dhewe. Dite dhewe. Yes. Santai dhisik dhisik. Dira salto, Pak. Ora ngerti. Mesti ndase dhisik. Iya, aku salto. Ora roh ngapusi. Nek 50.000 aku salto. Iya. Dite dhewe. Ora iso, Pak. Seketewu duitmu. Iya, saya ketahui dekku. Heeh. Sing tiba sirahe dhisik. Anu, iki cah cilik tapi keterak mateni wong tuwa iki. Iki cilik-cilik ora mateni wong tuwa iki misalnya. Anu, nek saged ganonge ngene Sekar Pronggojati dipateni setunggal mawon. Wah, Lah iki sadurunge aku dipateni kan pateni sik. wah mboten saged. Ayo salto kon loro. Kowe sik, engko nek kowe bar salto mbek aku. Aku ora Kowe ora salto. keselok. Gini loh, ikat mau jual bekane mengkis-mengkis. Ayo, sing wani salto semua, kowe salto wani ra. Salto, oh sing salto. Ayo. Seket. Wih, seket salto. Saldo tok ra disawere kok. 50. Lah, ngopo bayar awake dhewe padha karo sing bayar kok kono kek nek dhewe dhewe nek kono neh no, Pak. Ora apa-apa iki ben tanggungane ketua to nek ngono kuwi dadi. Ora. Heeh. Lho, wong-wong lho akeh. Oh. Sarane kowe aku tak mau bagi kerdus sing wis salto. Iya? Tenan. Tenan? Heeh. Yo. Mungkin kowe beda. Suk, saldo suk. Ayo salto. Bukan sama sing siji ndi. Lagi. Ayo. Nih, pedun-pedun. Iki arek joget apa nabung kabeh iki. Bakar kuwi joget karo Wah, nganu gonge karo disunggi Dik, ayo ning arepene. Piye, Pak? Piye? Gonge karo disunggi joget karo nggawa gong. Ayo. Yo. Ayo salto ayo. Saldo suk. Pak Bro niki nek salto disawer mboten? Nggih. Disawer. Salto kan gulune riyen sing tiba nggih. Ora iso, Pak. Gulune sik ora iso. Gulune sik ora iso. Lha piye? Halo dicepake lho. Dah. Kakek. Salto. Salto sik. Salto sik. Tak warai. Sak saltone pinten yo selembar apa kalih, Bu? Selembar apa kalih? Pak, tak anu, Pak. Piye? Anu. Jenengan saldo to? Heeh. Lah kula sing nampa artone mengke bagi dua kali jenengan. Nganu bae Dik. Ngene bae. Kancane iki ya dipikir. Heeh, ketok iki nyawane kancane ra didol ya. Ya ngono kuwi. Oh, lah iya. Ya wis, niki sak saltonan nggih niki nggih. Sak saltonan sak lembar, sak lembar ngoten. Nek kagem jenengan mboten kangge niku, Pak. Oh, kanggo ayo. Kowe sik aku sik. Aku sik ae. Aku sik. Yo, wis kowe sik ayo. Salto. Ayo. Salto kiri. Oh, dilarang bertengkar.
Jangan berteman. Situ ngelih mau rumah dong entek rong piring ngomong ngelih. Ayo. Iki situ salto lagi doang syaratnya salto disaweri gue ya. Ayo iki wong telu, aku yo. Aku iki rawane salto, rawane maneke salto. Saltonan 50.000 ora apa-apa. Sak lembar salto ya, ayo. Yo. Aku sih. Kowe dino. Dul. Golek duit. Ayo. Iki ibuke ki lho, ibuke wis siap sak saltonan, pokoke gerindra sesek heeh sak lembar ayo. Pak iki ki aneh kok, Pak. Rewokan ning aneh. Heeh kepiye? Lah mosok penontonnya nang kono kene ya nonton. Lah terus maksudnya? Gene saiki iki ora madhep rene nonton dhewe nabuhi kan madhep nganti. Oh, nabuhi to lho. Kira ora dinabuh. Penabuhi nek ora ngematke kowe kok karo nutuk ndase kancane no. Nah. Ayo salto. Yo. Yo. Hei. Yo. Esok, cuk. Ini apa? Yo. Oke. Kowe dabusi we. Mungkin kayak Kowe dihapusi wong tuwa we. Saiki iki ora masalah saltone. Masalah sekatan karo orang. Oke, nek wong tuwa bijange. Piye? Ojo. Yo. Nek aku ya, Pak. Oke, kemana gue aja yo. Wes iki jeneng aku gue dolanan caci nek dino iki. Sewiran ayo. Heeh. Sinten sing ajeng nyawer mulih? Sina sehat sinyawer mele. Eh, 20 hangu jenengan ngono, Mas. 20.000 toh nyawa ora apa-apa, Dek. Yo. Iki tenan aku sih. Kok sik. Apa piye? Tak bertanyai. Heeh. Nek iso jiko di TPN. Oke. Ya. Ya. Heeh. Aja jiko. Ojo apa? Jikon dine tanpa demok kerduse. Oh. Dan Damu. ora iso didemok, ora oleh didemok. Ora oleh. Ora oleh. Iki Ora oleh. ora tak demok to. Habis iki lentuk. Ora oleh. Ya didemok. Ditamungi. Ya. Aja gelem. Tamungi, Dik. Padha karo kabeh oleh didemok. Sing nang aku. Sing mulai gur kowe. Ya. Kelo. Oh, bro, kerdusnya gono rono. Kelo lak disawere lho, kelo. Sing pojokan kelo ibuke lungguh jikukan. Iki lho aku kerdus. Nek ora kae Pak iki lho kae kerdusnya jikukan aku kerdus. Nganggo kerdus. Oh, jangkrik cacile angel tenan iki. Adik, pinter tenan kowe. Hei. Ora kena dihapusi. Iki kok nek genep 10 ki padha dadi biru. Sedikit demi sedikit lama-lama menjadi bukit. Piye, Pak? Piye? Nah, iki kok nek genep 20 ngono ya iso dadi biru. Ora sekolah, Pak. Lah kepiye? Lah kok 1000 genep 20 Heeh. dadi biru. Oh, kowe duwite ndi? Ya ora iso. Kowe ngerti ngono kok jenenge kli duit. Kowe ngerti suara sapi kae piye? Ora ngerti kok. Ora ngerti, ora duwe sapi ta kowe? Ora. Iya, krik tenan dasare.
Kalah karo caci lek Odin lagi. Nah, saiki to, Pak niki wae dereng rampung. Heeh. Wis tak tambahi, Pak. Tak tambahi 5.000 tapi. Heeh. Iki Tak lebokne kene to. heeh. Jikuan tapi aja digemok, Pak. Wis kuwi wae. Kira ditemok. Ora oleh. Wis caci. Lah tak tendang ora tak demok iki. Kuwi ora oleh, ora oleh. Lah yo. Ora oleh. Ora oleh didemok. Sing entuk demok kowe. Iya. Nganu, Mah. Ora. Dompet wis enek 100. Wis. Tak tambahne 100 weh. Ya sih. Ya sih. Kowe ngejak mikir dhewe kok. ngejak mikir wong tuwa kowe ngene iki carane. Iki Pak, selak hangus. Tak hitung minimal. Jangan berarti ra iso. Ji, Ora. lu patmo. Kose lho apa gara masa mau urung iso kowe urung kok. Kek. Weh, kok sik jenyerak. Wis, nah. Heeh. Kek piye? Wis ta jenengan kalah nggih. Kalah. Delok, Pak. Indakno Pak renek dhewe, tenan. Tenan ora enek indakno, Pak. Renek. Masa ora enek? Lah aku lho pinter aja. Lah masa aku digobloki terus kok ngono kok. Masa aku digobloki terus yo enggak mau. Ya wis Pak, ya wis. Lah kok ora aku mau. Pak, sikilmu lho diwangi Nah iki melih mboten, Bu. Melih Oh, tesih to. Ayo salto melih kowe urung sak. Oh. Oh, gini. Nek sing takon salto kene kok mesake ketoke bisa. Ayo, ora situ. Ayo gede kowe. Salto dengan kowe ayo. Lah mau enek abange, Bu. Walah, serah masuk iki. Cidoudu iki. Hah? Cidoudu. Cidoudu. Si Daudu piye ta karep? Cidoudu jare arek salto. Ya wis kek salto aku wis kok. Mah ora tinggi sawera. Lah iki. Oh. Mah ora biru abang. Disyukuri. Oh, syukuri. Ya. Ya. Ayo, Cek wis. yo. Nah, sik. Yuk. Mas Ekreng. Yo. Ya. Karo moto pete ngene kok. Jiko. Gah. Aku tiwas kelebon lho aku mau ngasih Oh, ini sik, aku lho urung sing disawer iki. Sing disawer iki aku Oh, sik, kamu Pak. napa kula niku kalah ganteng to, Bu? Oh, lah nggih. Oh, sik aku mau ki urung sida. Ngene. Oh, lho, ngapa tok iki natap ben cagakan. Oh, emang. Geng ngono. Wis gendang. Yo, ayo Pak. Ayo. Nanti cara kayak gitu. Yeah.
sik, woi, wong tuwa aja melu-melu iki sing enom. Sing enom. Sik umurmu piro nek nom? Umurnya piro? Lagi 18 tahun. Yuh, 18 tak. 18 tambah 50. Oh, nggih matur suwun. Cek wis sob saldo sob. Nah iki. Belum sido iki. Wis sak yuta luwih iki lho. Walah yo. Ayo bareng dong, masa aku dhewe. Wis aku jek pengen joget tok. Setua iki. Yo, ayo kowe. Ayo Pak pisan kas. Ayo bareng. Iya. Matur sembah nuwun nggih Bapak Ibu, kaya sampun kersa nyawer, mugi digantos ingkang langkung nggih Bu, sehat-sehat. Nggih, lancar segini nggih Pak Bu nggih, matur sembah nuwun. Iya. Nah, ayo beli. Iya. Matur sembah nuwun, terima kasih. Ayo bareng. Ya. Os. Os. Matur sembah nuwun, nyuwun kemawon